Hai kabeh. Ing tutul sistem Guru Markets. Ayo miwiti kanthi informasi umum babagan perusahaan. Kita bakal sinau saben indikator ing liyane rinci setitik luwih. Yen sampeyan pengin, sampeyan bisa ngaso video. Kita saranake kanggo nliti kabeh parameter perusahaan. Saiki kita bakal bandingake indikator utama perusahaan Sweatgreen, Inc. ticker SKI. Review adhedhasar data saiki wiwit 9 April 2025. Miturut klasifikasi Guru Markets perusahaan Sweatgreen, Inc. kalebu subkategori Public Catering, 56 perusahaan melu ing analisis, kang banget wakil. Ayo dideleng ing tabel pesenan adhedhasar asil video kasebut. Asil saka kanggo perusahaan ing pitakonan, -5 saka 10 terms. Rata-rata kanggo subkategori punika, 2,5 terms. Yen sampeyan ndeleng kanthi wiyar, ing pasar umume. Sampeyan bisa ndeleng yen asil rata-rata kanggo pasar total 1,9 terms. Marang perusahaan -5 Sweatgreen, Inc. Bandingake dinamika rega saham perusahaan Sweatgreen, Inc. lan saham subkategori. Kita bisa ndeleng sing liwat 12 sasi enggo bareng perusahaan Sweatgreen, Inc. nuduhake dinamika -23,4%. Marang owah-owahan rega ing 3,4% subkategori. Iki ora cetha nuduhake apa-apa, nanging kita kudu mbudidaya kasunyatan iki ing atine. Kapitalisasi pasar perusahaan Sweatgreen, Inc. regane $28 sen miliar. Lan kapitalisasi pasar subkategori punika $622 miliar. Sweatgreen, Inc. duwe bagian 0,367% lan minangka salah sawijining perusahaan cilik ing subkategori kasebut. Kapitalisasi neraca perusahaan kira-kira $4 sen miliar. Kanthi kapitalisasi subkategori $40 miliar. Sweatgreen, Inc. nuduhake 1,007%. Sawise gawe perbandingan saham pasar lan nilai buku sing dikuasani, kita bakal weruh ing ngisor iki. Saham dikuasani Sweatgreen, Inc. ing subkategori nalika netepake kapitalisasi pasar, yaiku 0,367%. Kapitalisasi neraca iku 1,007%. Sing 174% luwih saka bagian kapitalisasi pasar saham. Taksiran nuduhake perusahaan saka pasar lan nilai buku ing subkategori apik 1 titik. Kewajiban utang organisasi analisa jumlah kanggo $29 sen 6 miliar. Utang kanggo nilai buku nggantosi 74% saka usaha perusahaan. Rating adhedhasar tingkat kewajiban utang perusahaan, lumayan 0 poin. Rega saham perusahaan kanggo rasio laba yaiku 0. Rata-rata kanggo subkategori punika 27,3, kang luwih elek tinimbang kanggo subkategori. Taksiran rega saham perusahaan kanggo indikator media WI ing comparison karo perusahaan ing subkategori banget ala -2 terms. Media WI kanggo pungkasan 12 sasi iki -$90 mayuta-yuta. Pangentukan mangsa kanggo sabanjur 12 sasi ora dingerteni. Lan iki banget ala kanggo perusahaan. Taksiran indikator media WI mangsa mbadhek ing comparison karo ing subkategori ala -1 titik. Rasio rega kanggo sales perusahaan punika 3,4. Rata-rata ing subkategori 270% luwih dhuwur tinimbang rata-rata ing subkategori. Taksiran rega pasar kanggo revenue dibandingake karo pratandha perusahaan ing subkategori tolerable -0,5 terms. Revenue kanggo pungkasan 12 sasi ana $680 mayuta-yuta. Revenue maju kanggo sabanjur 12 sasi ora dingerteni. Sing banget ala kanggo prospek perusahaan. Taksiran saka kira-kira revenue mangsa dibandingake karo pratandha perusahaan ing subkategori ala -1 titik.
wates minus 13,4%, karo rata-rata kanggo subkategori 7,3%. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan punika 20,6%. Taksiran margin dodolan dibandingake karo indikator ing subkategori, lumayan, minus 0,5 poin. Bagian perusahaan ing syarat-syarat jumlah karyawan ing subkategori punika 0,28%. Iki 31% kurang saka nuduhake kapitalisasi pasar. Kasunyatan iki nuduhake boten seimbang kalebet ing nilai pasar saiki saka perusahaan Sweetgreen, Inc. mbok menawa menyang revaluation. Jumlah ibu kutha pasar saben pegawai perusahaan punika 356 $. Lan kanggo subkategori 271.000 $. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan punika 31,4%. Prakiraan saka jumlah ibu kutha saben pegawai ing comparison karo pratandha ing subkategori tolerable 0 terms. Jumlah bati kanggo saben karyawan perusahaan minus 14,100 $. Kanthi rata-rata ing subkategori 9,900 $. Lan beda antarane rata-rata ing subkategori lan indikator perusahaan yaiku 42%. Taksiran bati saben pegawai dibandingake karo pratandha perusahaan ing subkategori tolerable minus 0,5 poin. Jumlah revenue saben pegawai organisasi punika $106.000. Ing subkategori $137.000. Prabdan antarane rata-rata subkategori lan kinerja perusahaan punika 29%. Prakiraan dodolan saben karyawan perusahaan individu dibandingake karo indikator ing subkategori, lumayan, minus 0,5 poin. Volume transaksi singkat ana 19,6%, karo rata-rata kanggo subkategori 3,1%. Iki regane saka remet singkat. Indikator teknis resi 14 nuduhake tingkat 28% kanggo perusahaan Sweetgreen Inc. Dene ing subkategori tingkat iki 35%. Rata-rata enggo bareng ing subkategori sing rega luwih saka Sweetgreen Inc. Volume dagang saiki yaiku pukul 19.44. Target rega konsensus kanggo saham perusahaan kira-kira $31.99. Dinamika rega saiki lan ramalan konsensus kira-kira 65%. Ayo menyang meja pesenan, kasedia, link kanggo iku ing komentar pinet. Tabel pesenan ngemot pancen kabeh pancasan publikly digawe mangsa iki dening informasi lan sistem referensi guru markets. Akses menyang meja pesenan pancen free lan buka link ing komentar pinet. Minangka asil analisis saham Sweetgreen Inc. Sistem informasi lan referensi guru markets kaputusan wis digawe. Bisa didol kanggo pukul 19.45 $. Menehi hasil iki dibuka amarga perusahaan wis regane relatif kurang. Perusahaan ditaksir nggunakake metode penilaian indeks AKIM. Jupuk bati disetel ing pukul 14.08. Mandeg mundut disetel ing 24.82. Yen pesenan ora ditutup kanthi njupuk bati utawa mandeg mundut, banjur transaksi kasebut didandani kanthi otomatis ing pungkasan dagang ijol-ijolan tanggal 09 Mei 2025 utawa ing dina dagang pungkasan sadurunge tanggal iki. Ticker bakal dadi pesenan tuku utama. Video ing menehi hasil utama wis diterbitake ing saluran iki. Nalika nutup salah sawijining pesenan, sing utama utawa ngimbangi. Urutan kapindo tetep ing rega nyata. Matur nuwun kabeh kanggo nonton video iki lan gunakake sistem informasi saka Guru Markets. Sampeyan penonton paling apik ing planet.